tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu cah ayu tak dituku ora liya ya mung siramu rino wengi dadi itenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu jongu ya guyu. Waya lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacut apa pilih urung yen urung tak tinggal bisa malaria apa malarindu sedina rasane sawindu sabar mesti kalahkan wong sabar mesti ngelakon kowe bener kandamu cahayu aku tunggu kapan kita mengiringi kamu sumpah apa pencalonku cahayu jonggu ya guyu. bisa goyang ya matur suwun. Betul kowe bener kandamu cahayu ya guyu ora liya mung sliramu rino wengi dadi penku wani sumpah apa penjalonku cahayu jonggu ya guyu. Apa pilih urung tak trimo gantung malaria apa malarindu sedina rasane sawindu ning awak barake guru numpak becak mlaku ning ula wong sabar mesti kalahkan wong sabar mesti kalahkan. aduh bapak lah aduh piyo anakku jadi wong gemblung kapan kita barengke tulung iwan cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung